Lap, kain lap. Kain lap. Lontong. Tak kei tok gawe riyo. Kesuk prei, tak kei tok iki wis. Tak kei tok gawe riyo. Nah. Kah, mau gawe tok. Ya ndak wis. Bayar wis. Piro kabeh? 3.000. Oh, gawe tok. Ya kah, mau gawe tok. Gawe riyo. Kah. Iki lho duitmu to lho. Wah, wis mulai biyen dhuwit oh. Pangan rayap nggo. Pangan rayap nggo dhuwit. Wong anu apa kodene? Ya. Iku ana 5.000-an iku. 5.000-an. Enak iki lho. Iki 5.000-an iki. Iki njero. Iki lho. Iki lho 5.000-an. Masalah arek iki. Puluhan iki. Iki se 5.000-an lho. Iki. Iki lho nongso. Iya. Awak apa? Ndak duwe tambahi kentang ah. Hah? Kentang. Kentang. Iya. Piro kentang? 5.000 ambek kentang. Lontong karo kentang 5.000. Ah, 5.000. Iya. Nah. Nek ngekek duit tuh calon-calon lho. Karo kentang apa ndak? Hah? Karo kentang apa ndak? Karo kentang. Karo kentang? Iya. Kentang piro? 5.000 kabeh. Iku piro iku? Iki 10.000 duwike. Ya wis ben. Lek menawa bayar wong ngancar iki lek butuh mangan apa-apa. Piye duwe? Kentange sik tak cupukno. Tak ngerti. Kentang setengah kilo, lontong 5.000. Ya kurang we. Wes tak susuki pas, Wes mari tak susuki ngono. Hah? Wes. Duwe lho. Pas iku mau se. Iki 3.000 iki piro? Iki 2.000 wes. 2.000 kentange. Kok gak ngapusi lho. Kurang piro duwe? Kurang 1.000. Aja ngono dole karo tua njaluk ya njaluk. Kepingin ngekek wong tuwek. Nah. Kurang 1.000. Hah? Kurang 1.000. Nanti duwe kono. Kesok ae wes. Hah? Kesok. Iki ceblok duwe. Jemuk gak sama aku lho. Hah? Ceblok engko. Hah? Duwe pean ceblok engko. Sik. Tak boleh ora. Wow, beras. Ora nggih aku. Mah bengi lho. Iki oleh mambengi tok. Lho ini to. Nanti gue lo. Jangan gue lo. Anu cilik. Apa? Anu cilik ya lo. Dono. Sebelah cilik ya lo. Jangan. Iki lo. Hah? Jangan sih. Hah? Siapa? Saya. Dono to plese. Sebelah cilik. Jangan cilik. Kok aneh? Ini sebelah cilik ya? Lagi? Ndak ro ah. Hah? Lalu. Dapure pindah rene pawone. Ndak usah wes.
Eh? Ndak usah wes. Hah? Ndak usah. Nyelengan lho no. Ora toples wadahe duit ilang ora. Kalau ada mungkin abang wae ra ketok. Iki apa? Oh, iku sih ketemu wes. Ya lah. Aku ketok. Apa dewang? Iki apa? Aduh. Aku gulai. Iki lakoni din yo. Gulai. Bang, besok Ya. Pira luwe? Kurang 1000. Hah? 1000. Enggak ada hewan. Ya iku tak susui 1000. Ya. Ya, enggak ada hewan. Iki sih, iki susuk 1000. Iki wes susuk 1000. Iku hewan. Iki aku gulai mambengi warto aku. Nya susuk 1000. Hah? Susuke. Iku apa? Susuke sik tas 1000. Hah? Susuk 1000. Ada apa iki? Lagi duwe apa? Susuke. Duwe apa? Duit pean. Lah iya bayar apa aku mang? Sik tas kan kurang 1000 kan kei 2000 iki susuk 1000. Lah iya aku bayar nih. Lah ya susuke. Oh, tak jak Ah, gelut. ya dembuh iki. Iku kentange karo anone diringkes. Duwe gulai. Anu lah aku bingung ku apa anu kan. Buah apa iku? Wes iku diringkes. Hah? Diringkes. Apa? Ringkesan. Itu apa? Duit pean susuke. Oh. Iso bingung aku le. Di ngene iki.